Kula nyuwun diperhatiaken nggih, dados niki sing nate-nate ngaji niku malah niki niku titik tekane nggih. Dawuh yaltaqiyani teng dawuh napa fi ra'yil aini, ing dalem sawangane. Sawangane ngono jenenge. Jadi Allah ngendikan marojal bahraini napa yaltaqiyan. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi itu sawangane bermuara teng laut. Yaltaqiyan nggih sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya fi ra'yil apa? Ini dalam pandangan mata. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih, ketika Quran nggih wahyu, nggih mesti bener. Tapi piye wae Quran niku bahasa. Niki rungokaken nggih. Dadi Quran piye wae napa? Bahasa. Nah, jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iku mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nak srengenge ning langit keberapa? Engko terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Nggih. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono wae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad wis sapa Jibril bukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat nggih bahasa iku diimani menurut karepe dhewe, ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang aja. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menungso tok bulan terus sampean ora percaya. Go dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat keng jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasajaratin napa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa fis sama nggih. Asluha sabitun napa fil ardi wa far'uha napa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi wa far'uha fis sama. Cabang-cabange utawa dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana loh nggih. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyo bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma في السماء. Jadi كشجرة napa؟ طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها napa؟ في السماء. سماء teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi وفرعها napa؟ في السماء. Dahan-dahane utawa cabange في السماء. Sebab itu istilah سماء tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sampean delok teng Munjid, teng kamus-kamus مطلق العلو, sesuatu yang atas itu سماء. Paham nggih? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah, nek srengenge ambles ning bumi, logikanya kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Ya, tapi kenapa istilah-istilahnya kok حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Ku angger sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge ya sawangane ambles teng laut. وجدها تغرب في عين حمئة. Lah, itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini في رأي العين sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat, jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane في رأي العين. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Cara ahli kimia sadar betul, cara ahli kimia benda, ahli fisika nu paham betul. Benda mbok aduk kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge في رأي العين. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori في رأي العين. Ini ku sawangane. Jadi ini ku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampean kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, di kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi tuh. Wong falak itu iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai delok perkiraan cuaca kira rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Tapi yang tidak secara ilmiah gini ku wau, wong gini ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok, sing mari keliru sampai nentokno ya, lanang wedok. Wong Allah mau dawuh ويعلم ما في الأرحام. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. ما itu cara nahwu itu mubham. ما itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. ما itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno ويعلم في الأرحام lanang wedok. Itu yang bolak-balik mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa رزقها, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezekine. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak, akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare وما من دابة في الأرض إلا على رزقها, kok aku ra duit, ra beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karepe dhewe. Nah, sing paling rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe napa? Dhewe. Salam, monggo monggo, Pak. Ya, Pak Priti sambut. Nggih, monggo monggo. Kula baleni nggih. Niki dirungokaken sangat nggih. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki yo dhuwit. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuane menuso, mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi جهولا itu jahil itu maknane bento. Nak جهولا banget bento bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe stroke yo ora iso nikmati. Ya sumpek. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh, apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpek. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر, Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من خاسفا di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sajane kita umpama anut Quran iku urip ku ya gampang syukur tapi ya ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih betul. Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Nak numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Iku jenis جهولا, menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tunggale riyin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kalau nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa iku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal setikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gede. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik, flu burung ngono. Lha iku betapa bodohnya menuso, gara-gara macan gedhi iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik terima flu burung. Lha iku betapa ظلوما جهولا. Jadi menuso iku ngomong-ngomong klira-kliru. Mau sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati menuso wis dolim bintu. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا wis dolim napa? Bintu. Jadi, nak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku saniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ono sing kaitane napa في رأي العين muk sawangane. Mergo sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane, ora nganti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning خيره وشره من الله. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mbek Pangeran sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Mungkin ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Jadi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau kaya dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho, cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas, gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Mboten mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten nggih. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangannya jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disukakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngerasa iso ngundat. Lah, awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang pisan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas iku bento-bentone wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho mbok kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten nggih, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho, bareng bar Allah ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho, wah, nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho, iku lucu atau ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke sholat ikhlas, yakin ya Allah, sholat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun, apa jo opah wis isin dikek hadiah sholat piro-piro to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso sholat. Nah, iso sholat berak swarga, lho ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awalnya ilmu mbok kawal mbok ilmu syariat. Nak cara ke awalnya cara melihat ilmu hakikat, ikhlas itu gampang. Nggih mboten? Mboten kuwi jadi tenan. Gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nak nuruti syariat, wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Eh, mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang, berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf e ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus aku kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho, nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu idza dzikrallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadatuhum napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngregani kiai, kok bareng murid tuwa gak ngregani wong tua. Malah nyiksa ati to. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Wong ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah, nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah, jenengan Rahman tenan, nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia takmir. Nggak, misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cek imame kula cek mboten penting, butuh kula nu ramene masjid. Kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngerameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Kan iya ora roh. Maksudnya takmir masjid tak ngramekno masjid to, nggih. Mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham ya? Dadi fi ra'yil aini ing dalam pandangane mripat. Bainahuma barzakhun. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahraini. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahraini barzakhun utawi pembatas. Hajizun. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing, nggak saling terganggu. Fabi ayyi ala rabbikuma, mongko kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran loro ira tukadzibani gorono sira loro. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Yukhraju bil bina lil maf'ul. Jadi sebagian qira'an itu diwaos yukhraju minhuma. Bil bina lil maf'ul wal fa'il lan fa'il, berarti diwaca yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Kadang diwaca yukhraju. Ai min majmu'ihima, tegese saking kumpulane bahraini. As-sadiqi kang beneri bi ahadima kalan sesujine bahraini wa wa te wahid wa al milhu iku segara asin. Apa sing metu al-lu'lu'u wal marjan? Al-lu'lu'u apa mutiara? Wal marjanu lan perhiasan. Khirzun ahmar au sigharul lu'lu'. Wis wae gampangne nama-nama mutiara. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal alam. Walahu lan iku tetep keduwe Allah. Al jawari utai pira-pira prau. Ail sufuni tegese ai sufunu tegese pira-pira prau. Ai sufunu tegese pira-pira prau. Al munsya'atu kang den wujudno. Diciptakan. Ail muhdasatu tegese ingkang diciptakan fil bahri ing dalam segara. Kal a'lami king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger prau ki koyok gunung. Riyen prau niku cek cilik-cilike Pangeran nyifati koyok gunung. Saiki prau gede-gede. Tapi gini, apa jamin selamat? Ini wow, manusa ku kedikte mbek sawangane. Nak praune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak perahu konting sawangane kecelakaan. Nah, kinane Senopati kapal canggih. Kecelakaan. Si perahu konting udah selamat, malah sing nulungi. Terus kena Pangeran iku, surah Pangeran ora kena diatur. Nah, kinane wong sing ning segara do ora kerem, sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Nak sampean wis mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi Pangeran ngelingno nganggo teori kewalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah dielingno, أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا أو يرسل عليكم قاصفا من الأرض dibolan-baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusia itu tidak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Selama ini kita kan boten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu menuso, lah itu dielingno Pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat itu wis koyo para Pangeran bebas maksiat. Iso wae Pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan nggih kathah. Tujuane nopo? Ben wong ora اعتماد على الأعمال, cara Hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah, cerita-cerita teng Durratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-tope kiai. Ning akhir hayatnya nggih selingkuh kuwi mboten sejarah ra. Emang manusia ku gampang akal-akalane. Kuatah cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun, akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Mulane jare sing aran Hikam, wong anggere entuk makom fana. Makom fana ku makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku cek rawan ujub. Ini wow. Misalnya ke sholat ngerasa, "Ya Allah, kula pun sholat, jenengan tampi. Kula pun zakat, jenengan tampi." Sing mari muni kula kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali, mulane jare Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling حظ النفس. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus apa ra ikhlas wangel. "Ya Allah, jenengan nakdir kula saged salat. Jenengan nakdir kula purun zakat." Muni alhamdulillah, do alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Terus gak kepikiran kepengin dimatur nuni, kepengin entuk swarga. Tapi nak salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku ndonga-ndonga oleh Gus tetep ae tokoku bangkrut. Mun muni kula kula iku marai masalah. Mergo marai roh حظ النفس. Cara bahasa sing roh sampean marai ujub, muni kula kula marai napa? Ujub. Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. "Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Nggih Allah nyukani kula taufik purun zakat." Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, jadi ikhlas itu gampang. Semari angel awalnya mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Jadi adune itu. Pengen ikhlas kok dibangun mbek basis apa? Syariat. Kabeh ana, kabeh ono adune. Mulane jare Hikam, kowe itu mau wiridane Nabi ono nyebut aku ya. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Nggak ada wiridan حمدت الله, saya muji Allah, itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten سبحانك اللهم بحمدك سبحانك subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari سبحت الله حمد. Karena aku muni kula maca tak wis rawan ujub, angger muni kula kula kuwi rawan. Iya bener. Semulane agama ngajari ku gak nyebut kula. Lha jenenge makom fana, terus diterkenal oleh Hikam istilah makom nopo? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi kita anggere eling Pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Anggere kula kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kau nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada gede. Mah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah, akhirnya ndase gede. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Mboten enten. Nah, ya alhamdulillah, subhanallah. Ya ora ora karepe. Mau waca-waca ora ora napa? Arep saiki tak terangno kenapa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak hadzun nafsi. Wiridan la haula lagi langsung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka wa bihamdik, subhanallah bihamdi. Kowe kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, Robbi inni dzolamtu nafsi. Bendase gak gede, nak salah lah muni kula-kula. Bener muni kula-kula, salamat kakan nuntut. Yang jere Hikam napa, kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Oke, kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem gitu, mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, nggih. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Wis dikai pira-pira to, nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang toh ikhlas toh. Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahu lan tetep kedhe Allah al jawari utawi pira-pira prau sing al munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kal alam kaya dene pira-pira gunung. Ay kal jibali kaya dene gunung. Apane idzuman gedene. Dadi nak azman itu artine balung. Nah, maca niku idzuman apane gedene utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban, mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran ira loro tukadziban gorono sira loro. Kulluman alaiha fanin. Kulluman tiskabane wong alaiha kang ing atase ard. Ayil ardi tegese ing dalam bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak, halikun tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. Wa ubbira lan den takbirno biman kelawan kata man. Tagliban krana menangno lil uqala kedhe wong sing duweni akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi di istilah man, padahal man kangge manusa. Niku tagliban napa lil uqala. Wa yabqa tetep wajhu rabbika apa wajah zat ira. Dzatuhu tegese dzatu rabbika. Dzul jalali kang duweni keagungan, ayil azumati tegese kang duweni keagungan, wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Bi an umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alih ing atase mukminin. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadzibani gorono sira loro. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Ya kan bener Quran. Kulo niku nggih wacana surat wae sih menyangkut potensi azab. Ben sampean saged nulis ayate nggih. Nggih niki tahun baru nggih. Dadi sakniki sampean niati carane ikhlas. Tadi gampang kan ajaran kula nih. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe dhuwit, ra duwe napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah napa mawon. Sehingga dengan nyatanya ndak ada itu sampean saged napa? Syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra ini mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katanya Pangeran di bulan bal ini. Mulai wa idza massakumud durru sampai afa amintum ayakhsifa bikum janibal barri ayursila alaikum hasiban. Terus kadang napa, fayursila alaikum qasifam minar rih, bahwa ini di bulan bal ini. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa yabqa lan tetep wajhu rabbika apa zat Pangeran ira, dzatu tegese dzatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yas'alu nyuwun hu ing Allah. Yas'alu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ayantiku tegese njaluk kelawan ngucap sapa man. Binutkin mestine iki. Napa niku? Binutkin napa ya ngangge ya? Binutkin au halin ngoten. Mestine mboten ya, maksudnya tafsir jalan ngeten, cek jaluke iku binutkin kelawan pancen ngomong diucapno. Au halin utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten nanti sing lagi ba'. Wonten nggih. Oh nggih, bidut kan mestine niku, maksudnya niku kan jaluk bilisanil hal au bilisanil maqal. Lah mriki maksudnya jaluk iku loro, iso jaluk binutqin. Memang melafatkan kata jaluk, au halin, orang ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutqin kelawan keucap. Au halin utawa kelawan tingkah. Dadi jaluk iku iso kelawan muni injengun utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, "Ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah." Jawab Nabi Ibrahim kan, "Ilmuhu bihali yughni an su'ali." Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk, jenenge hal. Ilmuhu bihali yughni ini napa an su'ali. Ma ing perkara yahtajuna kang. Jadi ini bulan Muharram, jadi jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai, kalau baleni malih nggih, dimulai sangka ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak hadzun nafsi, buak kata kulo. Go kulo ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kulo, mergo kulo ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga upe ujub ku piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten teh. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Dadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillah alladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kowe ngrasa kiai, ngrasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman is. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih, mulai umpamane Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding bandingno. Ana kiai anyaran langsung melejit sugih, ki kiai sepuluhan tahun gak wis suwi gak sugih-sugih. Kini kiai wis suwi ra diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula iku mari hasud, mari drengki. Tapi semuni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti, alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artinya wonten fungsine kangge aku. Alhamdulillah Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman aman. Iku jenenge fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua hadzun nafsi dibunuh betul. Kata kulo dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni angger barang apik mesti ora ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Robbi inni dzalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan yang langsung subhanallah alhamdulillah. Mereka agar menitu mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Jadi ikhlas itu mboten bulet. Kayak bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo bahasa syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati muni kowe wis dadekno ndase gedhe. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki kowe dikeki wis ndek to wis. Sitok ndase gedhe, sitok dinakno to nggih. Ini nak posisine nyebut Allah. Duwe Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Ya aman to ora pati ndak oh aku nggih. Ilmu nggih ngoten. Lho kula sering, kula mboten sombong, sering jasarang tanglet kula. Gus, jenengan ki nom kok sawangane gak beban. Ngiyai ora beban kok. Beban piye ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan ngiyai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah dzarrah blas mboten kepikiran blas. Wong wis sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke Allah, kabeh manusa dikersakno Pangeran. Nek wong do gedheng ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting radhi wa anhu maradu, ana sing penting ridane Pangeran. Nah, sampean digethingi wong kepikiran mergo nganggep manusa iku jek ono, jek penting. Berarti makom jendek nganggep manusa napa? Anggep tok no Allah tak entek kabeh. Malah jadi Pangeran ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa digethingi wong tersiksa. Nah, disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban. Nah, digethingi tersiksa. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai tuh. Kabeh kersane Allah, sing gething kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Sekolah njaluk muga-muga dadi apik sedanten, selesai. Mulane ألا بذكر الله تطمئن. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora ngoten niku, kowe nangis apa perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti, kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Ya iku إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati daerah faktor jenengan malih nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semari ki bingung mergo mikir hazin nasibku piye, akhirnya pe mati gak menawa malam ini nasib nasib malah lara kabeh. Ya jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoke anggere sing eling Allah iku ati ayem. Ya damai. Ini jenenge ilmu hakikat. Nah, cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana, makom sing wis membunuh betul حظ النفس. Sing berbau-bau حظ النفس, saya siapa itu lereni. Gampang tuh guys. Tahun baru Hijriah tawari carane ikhlas sih. من القوة saking kekuatan على العبادة ing atas ibadah. على العبادة ing atas ibadah والرزق lan rezeki والمغفرة lan pengepuranan وغير ذلك lan salian mengkono ibadah, rezeki lan maghfirah. كل يوم هو في شأن. كل يوم ing dalam saben-saben dina أي وقت tegese saben-saben wektu. هو te Allah في شأن ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ono wong melarat ujug ditakdir wong sugih ditakdir napa? Melarat. Ono BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ono kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ono kiai bar seso ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ono mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah tek. Ya ora ono gledek, ora ono biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa وتعز من تشاء وتذل من تشاء wis wayahe. Mulane antike Hikam pertama ngarang, kata pertama Hikam ngarang kan من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Hikam pertama dibuka ambek alamate ke tetanggenan be amal iku kowe rapati roja ning Allah nak bar salah. Di misalnya kayak santri yang ngoten nggih, nak ibadah terus tahajud sawangane para Pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo, ngrasani wong, langsung kabeh Pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Allah jare sing aran Hikam. Kowe iku nakalan mbek Pangeran. Pas maringi kowe ibadah ki rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Ancen paduem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik nih, dipek menangi dewi. Mulane jari Imam Ghazali ini penting loh ilmu ini, mumpung bulan Muharram kalau jenengan tak ulang. Misalnya hari ini, satu hari ini saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh, saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar kalau ditakdir ngaji. Bar maghrib nggih kula sholat. Badhe niku misalnya kula ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi toat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane jari Imam Ghazali من تلبيس إبليس, jari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhirnya wong gak nyaman mbek Pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek Pangeran, ini setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Soalnya sampean dadi kiai, tahu salah pisan mau eling terus salah. Jadi Imam Ghazali, lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek Pangeran mergo ngrasa salah terus, iku setan menang. Mulane dalam cerita Ki Barseso, nggih, cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu. Tapi saged didamel iktibar. Jadi ono cerita Ki Barseso, kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kaku ati. Teng Durratun Nasihin setan ganggu kaku ati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Bareng ngoten duwe niku ibadah sewengi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu wis kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santrine. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 100.000, setan sudah koyo setengah juta. Pokoknya kalah terus. Tandingi. Sesuai takut kiai. Cung, aku ibadah ngalah-ngalahno aku, resepnya apa? Wes setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wah, ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten leren. Oh. Ape turu ora sida turu. Akhirnya kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedah nate maksiat. Nah, ya ini justru penasaran, pengen ibadah luwes sangka biasa. Maksiat apa, Jung? Ya selingkuh ya, wah keduren. Kan sih aja aja paran. Mateni wong. Nggih paran, jeng paran. Akhirnya nyabu. Ngefly mawon ya. Nggih minum mawon ya kan sedengan. Oh iya, jeng cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai riyen bakule wedok. Sampeyan delok teng kitab Durratun tadi. Bareng minum ngefly mboten sadar. Bar minum merkosa. Bareng bar merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas-bakas malah minuman. Malah iku teori ini ilmu ke. Quran itu nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran iku ya aja mateni, ولا تقتلوا aja pateni. Tapi nak bakas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa banyak mabuk. Nanti dibakas Quran يسألونك عن الخمر napa والميسر. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Nggih pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa, bar merkosa mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil, kan nyebut Allah. Mana kiai kuno nak arif ikhlas iku apa? Ikhlas itu sing ibadah krana Allah. Jadi paling gampang takrif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, حظ النفس itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno nak menusa mau sepiro. Ya manusa ku gampil. Kulo dikonco Gus nak guyon mbek kula. Manusa jebule gampang kesakalakan Nabi. Misalnya Gus utawa kiai nerangno nasab, nasab ku penting. Anak kiai udah di ngene-ngene, mergo turunan Nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong ayu ora anak kiai wis rubah, gak penting nasab, wis penting. Wis rubah, manusa ku gampang, nggih, Mas. Ayo manusa ku gampang rubah. Ana fakta sithik rubah. Mulane jare kiai kula, kowe nek dadi kiai iku ora iso ora ngelem Pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai gede. Rata-rata kiai gak seneng santri. Mergo oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Iku angger santri sowan cerita masalah, rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau duwe duit. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan ning dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong soleh medit ora pati soleh lho. Mulane Nabi riyen ngelingno إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Lah kuwi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong soleh kabeh ora dadi. Wong ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunnahe Pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum, wong soleh bekar-bekar serak hasil, tidak urusan apa? Serak hasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Mergo Abu Bakar afdhalus soha. Tapi Nabi ora bento soal perang temu ngongkon Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang, panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa mboten? Preman. Nah, mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Ngoten manusa ngoten. Sami sampe dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lu ngotar ngaturi. Sing santri yo cerita masalah iku. Nah, sampean gedeng yo keliru. Nah, sampean iki nganggo ilmu hikam wis entekno Pangeran. Jeneng kersane Pangeran modele urip ngono apa-apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah, pun selesai kan? Sing mari kowe bingung ki mergo nuruti hadzun nafsi, iki ngekeki aku badhe, iki ra aku rugi. Malah bingung to. Wah, bolak-balik nak eling hadzun nafsi ngeluh-ngeluh. Mareni koyo ora ono apa. Paham gitu, gampang ini mulang haram tadi. Soalnya sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane Pangeran, yaf'alu napa? Ma yasya. Dadi qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya. Nggih cepet nggih. Lah, mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra nasab ayu, dirabi sayyid. Anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa ayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus utawa sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake itu langsung biasa. Itu gampangnya wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man. Cepet manusa ini napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus, jenengan ki anyaran kok damai, ra damai piye? Kemarin bingung nuruti hadzun. Ya, nuruti Pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh, misalnya jenengan ra seneng kula, santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya nanti susah perkara hal. Dadi sing mari susah iku mergo delok ini, delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah, awalnya bagi penting kan selesai tuh. Jadi bolak-balik mari susah iku eling hadzun nafsi. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thoriqoh niku sing salah niku teng mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al Bustami, Syekh Hasan Asadi maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene, kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jeh dagang. Rata-rata ijazah ra kaya wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa meneh, nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya nggih mursid-mursid thoriqoh itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan itu saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi. Paham ya? Lah nek eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi jek hadzun nafsi ya tetep sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Soale sampean duwe tangga duwike akeh, rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan, kabeh ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh, wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi nek sampai nyebute Allah kan selesai to nggih. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to nggih. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Tak jane medun derajat lho sampean urusan mbek wong. Trimo Parmin kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek Parmin toh. Nggih mboten? Lho nggih. Katakan kiai pertuntang-pertuntung mergo ana bupati dolim. Cah iku, Gus, nasabe elek, wonge kurang ajar kok dadi bupati, gak terima. Terus tak jawab ngeten. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane Pangeran. Angger mbok awali ngene, ya Allah nak ngersakno Parmino sudah dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmin lah sudah dadi napa? Bupati. Ya, sampean soal protes. Tapi niku, Gus, nak dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku kewajiban ulama ngandani, tapi nak drengki tetep salah. Soal itu jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mak kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah toh nggih. Cuma Parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Oh, ora dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nah, ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai. Allah nak ngersakno, iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono mukhal, selesai kan nggih. Oh, ini jenenge ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Pokoke anggere sing mbok sebut itu faktor Allah mesti dadekno damai. Nah, maksudnya thoriqoh kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Allah. Jebule mau disebut jumlah itu. Nah, niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ae paling. Kulla yaumin huwa fi sya'an kabehane hari waktin wa Allah fi sya'an ing dalam keputusan. Amrin tegese keputusan yuzhiruhu kang ngetokno sapa Allah ing amar ala wifqi ma. Ing antase nyocoki perkara qaddarahu kang wis nekdir sapa Allah ing ma fil azali ing dalam zaman azal. Min ihya'in saking uripno wa imatatin lan mateni. Wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan nginakno. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati wa izazin lan mulyakno wa idlalin lan nginakno. Ya mari sampean janggal perkarane iku. Trimo Parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo Parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nak cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cah. Wong koino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana mulya sampean janggal, Bro. Kiai kok jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak Allah ngersakno pira wae? Ini selesai kan. Wa idlalin lan nginakno wa ighna'in lan nyugihno. Wa idamin lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah. Nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, wa ighna'in lan nyugihno, wa idamin lan melarat. Wa ijabati da'in lan nyembadani wong sing donga wa ita'i sa'ilin lan ngekeki wong sing njaluk wa ghairi dzalika fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang muqorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati, berarti kita angsal sholat nopo? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat nopo? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan terus satu witir. Ini rumah tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rokaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rokaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten? Oh, Songo, luwih seru to nggih. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi wong dasare ora cocok iku didadekno masalah kan. Kalau terang nggih masalah sholat nggih. Terus kalau tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kalau terangno hukum fikih, badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofi ini sholat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, "As-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla." Kula balen malih. "As-sholatu khairun napa? Maudhu'un fa aktsir aw aqilla." Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat itu wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlakoh. An-naflul mutlak atau sunat mutlakoh itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak duhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh duhur niku mboten angsal. Niku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan terus satu witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten? Oh, songo, luwih seru to. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi wong dasare ora cocok iku didadekno masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas apa? Ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ono cocok ora cocok. Mboten, iki kula terangno hukum. Nah, traweh itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Terawih itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan dua rakaat dulu. Lalu pas dua rakaat itu pas witir, yang witir kok terawih ya. Yang terakhir witir tiga rakaat itu, dua rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah dua rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah, berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau muadzinnya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah dua rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah, itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini. Engkok nasibku ngenteni yang satu itu iso sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya rong rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan sholatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara, Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya jadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, wis ora usah ngono iku. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap dua rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ini biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir, paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi wong sholat iku mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, kami salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener. Tepak-tepakan ngoten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu ngendikan Imam Syafi'i, harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, keliru-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulet. Tidak perlu apa? Bulet. Paham gitu. Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, mbok ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Dadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok baca apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ora kudu ngeloni bojo, lho ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono Ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak ki napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean ki napa? Ibadah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi mosok napa? Napa jenenge? ذراع شاة, cara mriki napa? Sampil gitu. Ya sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Menurut sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru, terus mimbar yang lama mau nggak dipakai. Itu terus lagu أنين كأنين nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno, terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakan lah, terus ini asal dipasang. Karena itu tadi. Neng resane Allah itu koyo napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah, Nabi ku kekasih Allah diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone napa nenggone tiba diterang ada hewan ضب, ada بقر, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ono sapi, unta lapor, "Ya Rasulullah, saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya." Ini majikan ini diceluk, "Sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lapor roh. Lah kodo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak kelajiran kok pirsa. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi ngulon mau sowan Kanjeng Nabi. Terus ra kena mainnya ini ben mulane sampean niku ngaji. Sunah Rasul ya sunah Rasul, tapi kita kabeh ora ukurane. Ana sing khosois. Sing kita gak mungkin niru. Mulane kita takoki saiki. Mulane yo hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Fir'aun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir, oh, kafir tenan. Paham ya? Jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah, ngono maksud kula. Ya angel tenan ngaji wae nyeneng. Ora usah kecangkeman, ora ngalim wis meneng. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang. Bingung ngrasa wong saiki. Wong kok komen to, rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tetapi kita itu nak wis maca kitab kathah, terus ngerti sunnatullah kathah, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetep wangi senajan to ditandur ning peceren sing bau. Mergo Pangeran tetep iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara Pangeran yo ben ngono, Pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene dong, kene ra iso. Paham gak maksudnya? Ya ngono, ila yaumil kiamah hukum ngono. Ane Pangeran yo anggere ditakoki ya wis wae. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, innallaha yahkumu ma yurid. Nah, Allah gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takono lima, kenapa? Yo wis pokoke Pangeran ngendikan ngono yo. Wis terserah, wong Pangeran sing ngersakno. Ora usah takon apa? Lima, kenapa? Karena Pangeran iso mbuktekno, misalnya barang najis dikelola Pangeran iso suci. Iku mau misalnya kita darani pandan wangi sing ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal lah haram? Pitik lah, ayam halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang ya dipangan, kotoran manusia ya dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa coba? Gak jawab apa? Yang bebas modern doyan kodok. Saiki mangan pitik materine ra kok batang. Tapi Pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye Pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haram ya gampang, kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suweke kan akeh mangan suweke langsung mau. Ya wis suwekene dipakakno ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya serem. Ya iku Pangeran ketok Pangeran, kabeh iso diatur Pangeran. Mulane yahkumu ma yurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat, pokoke wa yahkumu ma yurid. Allah itu memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau sami'na wa ata'na. Jadi ya sudah, kalau kita agak paham wis pokoke sami'na wa ata'na. Ora usah takok. Takok repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladzina min qablikum ya kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Takok cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kayak kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat dua bagian, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener kayak Jawa Timur. Pakar kok goblok. Wong lanang wedok kok ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan, ini diskriminasi. Sekarang usul emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat dua, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya kayak Jawa Timur metu. Ini goblok terus. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Oh, lelaki sama perempuan aja, kalau kelamine wis beda kok, ini bedanya wae ora ero. Lah cek takok, apa bedanya lelaki dan perempuan? Ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu dokter, bu profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono iku seneng protes maksudnya. Kena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takok apa bedanya lelaki dan terus keliling zaman kanca kula mondok. Kanca kula mondok Gus, bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyangkaku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering dhuwit kula telas Gus, nelpon bapak. Pak, kirimi malih dhuwit. Bapak kula takok. Lha yo cuma njaluk dhuwit, dhuwit mbok nggo apa wae. Wong kok ora gunane dhuwit, ora bodoh. Kurang ajar. Cek kula mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Agar ngamuk iku, kok amen yo kiriman duit-duit mbok go apa wae. Lho, wong kok ora ora gunane. Duit iku ora bodoh lho. Duit sih ora gunane apa? Ya akeh. Mulane kita dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora ora gunane duit. Mestinya bahasa lho kowe lali to, Cong, wis tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka, lho kowe lali. Aja kok takok, duit mbok apa? Wah, ya bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus wong ngono iku. Jadi paham ya, kalau suwun ya, pokoknya ngaji, pokoknya mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kalau warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah, itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu, mau apa? Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus mbok fikih, berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia iku muslimah, Fir'aun. Wah, debat kafir, ra terima kafir ya. Terus kayak fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah. Buktine Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Ora oleh, tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim isih ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darani oleh dirabi wong kafir iso? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoknya tau ono kejadian ngono, paham ya? Tapi ora usah jadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti ku awas kowe. Mau kan sing pantes ra paham ndek perkara ngono. Sawangane khusuk ngaji terus ora paham sini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina, itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak perlu, nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum ya hukum, waqi'atu ainin ya ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau saat ini kuwadah sidik-sidik muni sunnah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contoh non fikih, awas gini, salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sudah anak wedok. Ya kulo misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kene nikahi rondo. Ayu, anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 27 tahun, anaknya umur 18. Kan isih pantas podo-podo dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak apa bapak? Guru agama. Sendirinya itu seneng perawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipethuk ibu SC. Ibu itu umurnya kacek sithik, 32, luwih ayu. Lho pas methuki mergape nglamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atau sepundi. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rabi anake rabi ibuke. Yo ono wong sarap ngoten. Sing ora aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes itu, "Pak, iku ape nglamar aku kok rabi sampean. Nduk kece enom gampang payu." Ya sing penting mlaku sik. Piye gitu. Padha sarape kan. Ya iki sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Ruhin rabi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar, wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerabi anak tirinya? Gak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi Anak tiri yang serumah dengan kamu. من نسائكم اللاتي دخلتم بهن, dari perempuan itu ibu yang sudah kamu jima. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak istri, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata في حجوركم, anak tiri yang serumah? Itu واقعة عين. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan علة الحكم, bukan pokok hukum. Paham ya? Dan aku jadi pokok hukum atau gimana nih? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngrabi ibuke, ya oleh ngrabi anake. Neraka selawase, tambah keriting neraka. Nah, ini kan bayangkan ngaji ngaji istinbat itu sesulit ini karena ada aturannya di ini kitab usul fikih. Jadi kok usah kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran, terus kowe ngomong hukum malah nabrak-nabrak dong. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Kono ora tau bingung, menyerah roh ya, tapi malah penak ora roh, malah pede. Kulo kira debat ngoten. Apa sih, Pak Bak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat wong takabur. Wong iku liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti dia salah. Lah kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti dia sombong, wong ora roh. Salah. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah, oke, saya salah. Ya sudah, nah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuai aku Abu Nawas, sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin, ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh apa orang pinter? Jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas, kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah, separuh kita bodoh, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.